ana yen durung srawung no iki wong sekti mandraguna patih singa kumbang aranira Nedang diatur wonten ing madyan maglaran anak yen akan kuswaring ayu Dewi Sanggalayun Dinata Ratu Kuning Prabu Singa maringi pangajap Dewi Sanggalayun dadi prameswarining Prabu Singa marang Kuntalodaya manut wong ayu manut marang pun Kakang Yai manut marang pun Kakang dadi prameswarine Ratu Gusti Prabu Singa marang legane atiku apa ora kepireng sepine mandraguna wujute Ratu Gusti Prabu Singa marang Suki Kondo Suki Kandu ayo manut wong ayu tak kaya ana kadiwaten lodaya